Goreng tahu, goreng tempe gembos. Gawe sarapan. Ini emang sarapan sak opanane ae sak oleh-oleh. Pokoke mateng. Tempe gembos dikai tepung kripsi. Enak. Yo. Wis. Gak usah ayam-ayaman, ayam kripsi barang wis gak usum sing ana tempe kripsi, tempe gembos. Iku tempe gembos iku jarene lho iki. Iki pakanan leno di Papua apa pakar babi endi. Ora sing kanggo pakane wedhus. Tapi kanggone aku ya pangan dhewe enak kok. Oh, goreng tahu. Iki tahu Jombang. Wong Lamongan tuku tahu Jombang ado ya. Ado tahu Jombang gak tanggung-tanggung. Gak tanggung-tanggung. Sarapane tahu Jombang. Mayan, alhamdulillah, alhamdulillah. Isih ketemu pangan.